Iwak. Wes. Bundap. Oh, lah, mak. Oh. Tangannya diodot gak iso. Wah, lah. Gak. Yang penting nek kowe sing nyemplung gak wedi. Nah, aku sing nyemplung wedi wae. Terus iwak, lho. Iwak ikan. Lah iya, kowe sing jegur gak wedi, iwak kecil lek. Hiduplah kembali. Hei, Iwak, aduh. Terus, loh, iwak ikan. Arep go kucing po gak? Direntengi no kok juga. Direntengi. Iwak, loh, iwake kaya ngene kok. Silahkan hidup kembali. Wes babon iki. Wo, lah iki sayake hidunge ngene wong ayu ndek ben kae. Wah. Pring ora dengar-dengar hati patu nih. Iwak ikan. Loh, cek patu karo kenurian. Hei, iwak ikan aduh. Babon lagi kena hidungnya. Lagi kena hidungnya.
Hah? Iwa ikan iki 5 bulan lagi jadi ibu ini. Tapi silahkan hidup kembali pluk. Iwa. Nah, wes. Iwa cek balita.